Rungokno sih. Lah salatmu iki wis jejeg apa urung? Urung wong kuplukmu ora bener kok. Ngono lho. Maksud kula paham nggih? Nek masalah sunah aja goleki rabine, ning golek ana sunah sing liyane. Yakin kowe loro telu yakin ora mampu. Yakin mboten mampu. Aja nek kowe le aku lho ora mampu. Siji nek ndarake kumat kranjingan tenan. Wong wedok nek ndarake kumat ngeri le, kowe ngeri le. Kowe lagi 2 dina 3 dina ketoke api elele. Kowe nek ra kuat iso mati nom kowe. Lah kok malah ning mburi kene maju rene. Ayo maju. Iki soal iki dienggo kono. Nek tuwa-tuwa iki nggo apa? Lah nggih, engko Mbak Mas, maju rene Mas. Nah. Oh, ngantene gondrong to. Pun boten napa-napa. Monggo Mbak Mas mriki Mas. Masyaallah. Iki soale dienggo kalian berdua. Lak ngoten to nggih Bapak Ibu nggih. Nggih, mula ning ngarep kene Mas. Ya Mbak. Ya Allah. Nggih. Mas Rosi kalih Mbak Dian nggih. Kaya pembalap nggih. MotoGP nggih. Nggih, ngapuntenipun Bapak Ibu, kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Kesting ringkes yang penting. Kita harus paham Bapak Ibu, malam hari ini pengajian enggak usah malam-malam. Oke, sepakat nggih Pak Lurah nggih? Ya, sing paham kudune mudeng ngono lho. Lah nggih, memberi kesempatan nganten anyar. Nggih ta nggih, kaya apa meneh hawane hawa sahdu ngeten iki lak. Nggih napa mboten? Cocok nggih. Nggih, ngapunten Bapak Ibu, kesting ringkes sing penting-penting rasa basa-basi, mengke nek pengajian kesuwen niku biasane lupute ngantuk gringgingan. Nggih. Maka yang pertama, monggo kula lan panjenengan sami ngambali lan ngawali tansah syukur dhateng Gusti Allah. Kula lan panjenengan sami di sela-sela kesibukan kita awak dhewe tesih saged tindak pengajian wonten dalu menika ngestreni nyekseni menggah anggenipun Mas Roy kalih Mbak Dian badhe lelumban wonten madyaning bebrayan agung. Lak ngoten to nggih. Mugi-mugi tansah dipun ridhoni, dipun rahmati lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya wal akhirat. Amin Allahumma. Shalawat salam kita sanjungaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita dereki tindak lampahipun. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun donya ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Ngapuntene Mas Rosi kalih Mbak Dian, kamu berumah tangga wis mbok pikir tenanan Dok? Wis Mas Rosi sudah matang-matang, ora gelo mburine. Apa-apa ngono kebacut lho Le. Ampun sah, yo maksudku nggih, soalnya kan kadang-kadang nyon ngapunten. Halo. Ana wong berumah tangga itu hanya berdasarkan nafsu belaka. Niku undur-undurane mengke mboten sae. Kula Mas nganten, Mbak nganten, Mas Rosi kali Mbak Dian. Rumah tangga kepengin bahagia. Mas Rosi, kok kowe wani ngepek Mbak Dian kuwi modalmu apa? Oh, iki kowe jujura sedaya para rawuh ki dadi seksi. Modal cinta. Oke.
Mbak Dian, pikiran sing tenanan, Duk. Iki Rosi ngepek kowe iki modale mur cinta tok lho. Piye, gelem? Mau? Mau. Ya Allah, wedokan saiki kok gampang-gampange kaya ngene. Dikeki cintae gelem lho. Ya Allah, wis rapopo. Memang bener Mas Rosi kali Mbak Dian. Tapi engko tutuke ora mur cukup cinta. Nggih. Ya duit kuwi perlu. Engko dirembuk ngeten nggih. Mula Mas Rosi kali Mbak Dian memang modale wong omah-omah pertama kali kepengin bagian iku cinta. Katresnan sing sejati. Cinta sama cinta, suka sama suka. Tir padha irenge, sir padha senenge, ora kentir padha gendenge. Masuk. Dan yang namanya cinta itu tidak memandang Mas Rosi, Mbak Dian, tidak memandang wajah, tidak memandang kaya miskin, tidak memandang warna kulit, betul? Sebab cinta kuwi nggon rasa. Dan itu terkadang sulit untuk diungkapkan. Umpamane nganti diungkapkan kuwi neko-neko. Betul? Indahnya bulan pret, tak seindah wajahmu pret. Wong iki anyar Mas. Betul? Hitamnya arang, tak sehitam rambutmu pret. Halusnya sutra, tak sehalus pret. Aji anyar kok isine glowing tok. Tontonan kok bojomu nek modele kaya mbokmu, ngeri. Kita nggih. Banyu bening dicampuri areng. Nek sik ngene iki apik kabeh. Engko diselawati ya Mas ya. Ayo le nyambut gawe le iki. Ayo siap-siap. Engko nek aku muni aja mbok tutruk. Balik muni kok ditutruk. Aku tak muni sik. Engko kono selawati. Niki diapalke sik engko muni bareng-bareng nggih. Ayo ki pengajian bareng-bareng muni bareng, sing ra gelem muni untune lara. Ngaten nggih. Tak wuruki sik banyu bening dicampuri areng. Wajahe glowing kok sikile. Oke, sing banter. Nek ngene iki jek glowing kabeh. Kok nek wis model tuwek-tuwek ngene iki yo sing glowing raine tok. Tungkake mlethek-mlethek. Oke. Nggo sarang-sarang setunggal kalih tiga. Banyu bening dicampuri wajahe glowing kok sikile. Sholawat Allahumma, tangannya diangkat. Sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi sholatan niki kita pengajiannya santai mawon nggih Pak nggih. Sing tegang gen ngantene tok. Masuk? Oke. Nah ya. Nek iji anyar ngene iki nyawang bojo isine mur ayu tok. Nyenengke. Ora adus rong dina ya sedep.
Nesu ya ketok ayu. Makasih. Nggih, makasih. Ya Allah, Masya Allah, Gusti Allah, waduh Gusti Allah, siji loro telu papat, entek embung. Nggih, ngene iki engko ora barbar no Mas. Nggih, oke makasih. Nesu ya ketok ayu. Nggih. Ora adus rong dina ya ketok sedep. Nggih wong jek anyar. Bojo ngentut prete neh Mas. Nes Mas Rosi neh perut. Neh Mas Rosi neh. Nanti wis ra metu apane jek nah neh wae. Jek enem kok dintuti seneng. Engko nek wis tuwa ngene iki dintuti det badhek pakmu minggato. Masuk mboten? Kau tempat Kau tempat berhibur dalam kesedihan. Kau tempat berjumbu dalam berat, begitu berartinya dirimu bagiku. Nek ji anyar ngene iki wong lanang rung mulih pulang jam berapa? Di WA terus lagi ngapain? Engko nek wis tuwek ini mulih karepmu ora karepmu. Betul, rasa mulih sing penting duitnya teko. Nggih. Mula nyun ngapunten leres Mbak Dian, Mas Rosi, wong sing jenenge omah-omah niku memang dasarnya pertama adalah cinta sejati. Masuk nggih? Cinta sejati. Jeneng anyare ya seneng lawase, Mas. Pesenku kuwi aja demenyar, demene nek lho misale Mas Rosi, wong jenenge Rosi kan identik dengan motor. Mas Rosi tuku motor NMAX sing paling larang dhewe 250 cc. Regane hampir 40 juta. Gandeng C anyar ditumpaki ngalon ngidul digas banter penak mboten? Penak wong C anyar. Dinggo tanjakan penak mboten? Wong C anyar. Dinggo turunan penak wong C anyar. Nggih napa mboten? Banter penak, alon yo penak. Dalan alus penak, grunjal yo penak. Wong C anyar. Setahun, 2 tahun, 3 tahun, gedene 5 tahun. Cekrup mulai kendro. 3 salon malah mandrek. Dunggahke dalan munggah malah gereng. Nggih napa mboten? Sekok wis ora mentul, tumpakan wis ora penak, didol ora masalah, ganteke kendaraan sing anyar. Nggih napa mboten? Wong kuwi motor lah nek bojo. Joko dosa kowe. Kowe dosa, Dik. Halo. Aja mbok rungokke sih, aja rungokke ya. Ya siji wae, satu selama-lamanya. Kowe iso kuat karo Dian iki, kowe elok le. Elok. Soale aku nek nyandra bojomu Dian iki modele kaya mboke iki. Iki rada galak iki. Ketok lambene tipis. Halo, pengajine santai nggih? Seneng anyare ya seneng
Lah masih siap Mas Rosi? Siap. Cinta selamanya. Kamu ndak usah mikir 2, 3 atau 4, nggak usah, 1 selamanya. Itu namanya cinta sejati. Wah, sunai Kanjeng Nabi lah ngono to Mas. Loro, telu apa papat. Lho golek sunai Kanjeng Nabi kok masalah rabi. Mbok goleki sunai Kanjeng Nabi sing liyane tahajute, poso Senin Kemese. Ngono lho sih. Rungokno sih. Lah salatmu iki wis jejeg apa urung? Urung wong kuplukmu ora bener kok. Ngono lho. Maksud kula paham nggih? Nek masalah sunah aja goleki rabine, ning golek ana sunah sing liyane. Yakin kowe loro telu yakin ora mampu. Yakin mboten mampu. Aja nek kowe le aku lho ora mampu. Siji nek ndarake kumat kranjingan tenan. Wong wedok nek ndarake kumat ngeri le, kowe ngeri le. Kowe lagi 2 dina 3 dina ketoke api elele. Kowe nek ra kuat iso mati nom kowe. Masuk. Seniki pokoknya dalu ini khusus untuk mereka berdua. Masuk. Mana nggih Mas nggih? Cinta sejati. Siap? Siap. Wis. Yang namanya berumah tangga itu tidak ada yang sempurna, maka saling melengkap. Ada kelebihan, ada kekurangan. Bisa diterima? Ada kelebihan, ada kekurangan. Kekurangannya Mas Rosi, Mbak Dian harus bisa menerima. Kekurangannya Mbak Dian, Mas Rosi harus bisa menerima. Masuk. Dan kekurangan itu akan nampak jika nanti sudah berjalan. Maka ingat Mas Rosi, maka ingat Mbak Dian, berumah tangga itu tidak seindah lali kok le. Ono gur karek ngrungokke gampang. Sing gawe rembukan kuwi. Ingat Mas Rosi, ingat Mbak Dian, ingat rungokno iki bener apa ora? Kau berumah tangga itu tidak seindah yang kau bayangkan ketika kau sedang pacaran. Nek wong pacaran iki sing diceritake sing indah-indah tok. Engko ngene iki bar kowe omah-omah seminggu, wah mikir listrik, pajak, sumbangan sak tekruk lencong. Apa tau kowe pas zaman pacaran kowe mikir sumbangan? Ora. Bayar listrik? Ora. Tapi ketika ini nanti sudah iki kowe penak duk keselan sesasi kowe bar iki engko delok kasura ora ana wong digawe. Wah, penak kowe. Aku nggih ben bar rabi sawal kok ora ngeri. Sumbangan sak tekruk lencong ayo. Asem ya. Bisa diterima? Cinta sejati. Siap ya Mas ya? Ingat satu pesan saya, satu selamanya. Rasa neko-neko. Oh rasa mikir rono, rasa mikir ini. Satu selamanya. Oke? Oke, siap. Oke. Wis ngono ya Nduk, Mbak Dian yang ngono, wis siji selamanya rasa mikir neko-neko. Oke. Yang nomor 2. Lah diramekke ngarep apa mburi? Bale iki ya urung kena, Mas. Yang kedua, tanggung jawab. Seorang suami Mas Rosi, tanggung jawabnya besar. Ada 4. Kowe sanggup ora? Lho kok napa niku? Lah kok dong ngerti kok kowe wani rabi. Tanggung jawab wong lanang ana 4 le ora sembarangan.
Kula tak aturi ya. Engko jalankan dengan yang pertama Pak. Wong lanang kudu iso ngayomi. Apa kowe ngayomi apa mudeng ra kowe? Wah lah kok kaya malah aku sing rapati percaya ngono to iki. Kok kowe suwe-suwe kaya meragukan ngono to, Ros? Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Piye Ros, kowe urung paham piye kok wani rabi piye le? Ini salaman sih. Bismillah, sakinah mawaddah warahmah fid wa dunya wal akhirah. Ngayom iki melindungi Mas. Melindungi istri ya. Tugasnya seorang suami itu menjaga istri, anak dan keluarganya. Jenenge ngayomi. Dilindungi, dijaga istrimu yang baik. Nggih. Kuwi wis dadi bojomu sah. Nggih. Cah nom-nom kuwi jaman pacarane numpak motor nganti nyetut kencenge ran jamak, non dindi digandeng dirangkul. Endang dadine wis dadi bojone dhewe. Lah kok ngrangkul bojoke, gandeng bojoke kok isin iki lho. Yo coba gandengan wanira. Gandengan. Kuwi wis bojomu dhewe. Ayo ora rasa isin. Nah, ngono kuwi. Itu namanya melindungi ya. Pokoknya ngono kuwi digandeng terus le. Aja nganti ucul. Ya, wis nandindi wis. Iya, Pak. Lho koyo lah iya mula aja nganti kalah karo truk. Wong truke gandengan kok. Nggih mboten? Pokoke gandeng ngono kuwi sing kenceng. Apa meneh le tak kei kandhani ya. Apa meneh nek ning mall. Ngerti mall, kene desa ya ora ono mall nggih. Mboten enten, ya pasar, nek ning pasar culno ra Kang Ranggagas. Ya pesenku nek ning pasar sak karepe, ning nek mall, khusus ning mall. Misale kowe sok mben ning Solo apa ndi, ning mall kuwi bojomu aja nganti ucul tangane. Sing kenceng, nganti ucul njiguki apa-apa. Bisa nunggu apa-apa dijiguki. Sak troli gede kae kurang. Kula sering kok Pak Tombok kok. Nggih, pamite ayah ayo ke mall liapa sabun. Ngomongnya mur tuku sabun tok. Apa-apa digoki mulih. Kula sakniki nek dijak blonjo gah. Tombok terus kok. Wong wedok diterke blonjo ngadi-adi. Nek ora percaya cobanen. Wis apa-apa mboten piye. Rumangsa sing lanang ngono, wah jikuke kabeh. Wis pokoke melindungi Mas yang pertama. Yang kedua ngayemi. Apa Mas? Ngayemi, membikin hati istrimu itu tenang. Caranya yang pertama dari cara memanggil. Nek Mas Rosi iki nek nyeluk bojoke piye? Nduk. Nduk. Mbok liyane. Wong bocah-bocah nom-nom iki lagi pacarane celukane papi mami lho. Lha kok dadi bojone nduk. Ngono kuwi, nduk ngono. Ya Allah. Cek kalah karo aku iki. Kula nek ndelok bojo kula bebek kok. Bebek mbahmu kuwi bebek kok. Bebek. Wong wedok ki angger dimanja seneng. Wong wedok ki nek dimanja atine seneng. Ngono dilem. Wong wedok ki senengane dilem. Lho kula nek nyeluk bojo kula bebek. Angger tak celuk bebek ngono terus mlumah terus mupeng-mupeng. Nglumbo. Bebek.
Wis ndlondeng kae. Wong wedok seneng lho maksude. Ngono lho Mas Rosi, mosok kowe jek karo aku jek mesra aku sih. Aku wong tuwa beb ngono kowe. Ngono, Nduk. Ya wis ora apa-apa, sing penting panggilan sayang ya Mas ya. Monggo itu sesuai dengan kesepakatan. Sing penting jangan memanggil istri yang jelek. Nggih. Nabi Muhammad niku nek ndangu garwane napa? Khumairah, wahai istriku yang cantik, pipinya putih kemerah-merahan. Nggih. Jadi Khumairah ngono. Jadi panggilan yang terbaik. Aja nyeluk bojomu sak sae, nak nuk, plak pluk, brot. Ampun. Itu biar wong wedok atine seneng. Yang kedua apa Mas nganten, Mas Rosi? Kowe arep lunga ndi wae pamita karo bojo. Gen wong wedok atine ayem ora drusap-drusup kaya dom. Dununge ndi ra ngerti itu. Bapak-bapak coba dengarkan supaya nah oke. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ayo rungokno wong lanang-lanang kuwi. Loh, piye ta ki? Wong diatur kan wong wedok ki atine ayem. Nang ndi wae pamit. Contoh, tak contoni le. Iki aku ora ngapusi. Oke. Oh. Kula ajeng mriki mau Pak Lurah, saya mau kesini tadi pamit sama istri saya. Istri saya mencium tangan saya. Loh, nduk tak kandhani Yan, rungokno Yan. Kok dimut mbahmu kuwi? Apa enek bojo kok ngemut tangan iki lho. Iki sesuk rasa dijak lho iki. Wong dicucup kok dimut iki lho. Nduk tak kandhani ya Yan ya. Seorang istri kok mau mencium tangannya suami itu pahalanya seperti mencium Hajar Aswad. Nggih. Wahai istri, halo istri, wahai ibu, seorang istri yang mau mencium tangan suaminya pahalanya sebagaimana mencium Hajar Aswad. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Rungokno wong wedok-wedok kuwi. Wis gen mencium tangan suaminya. Masuk. Kemudian suami membalas dengan memeluk istrinya. Dipeluk Mas Rosi. Ya wes gak akan mau. Ya wes engko sak karepmu le anu le. Kene ya wonge ngeyel-ngeyel no. Halo. Ibu, kalau jenengan tidak percaya seorang istri meletakkan telinganya di dadanya suaminya minimal 6 sampai 10 detik. Bapak Ibu mbok bilih makaten nanggen kula matur. Lepat salah nyun aku ngisamudra mangesami. Mbok ngene mau balik rasah diundang ae to Dik. Nek nang kene murdiayeli ae. Dipeluk 6 sampai 10 detik, nggih. Terus dikecup keningnya. Yos. Ora ngaruh. Ora ngaruh. Berarti ra cinta. Kalau saya kecup kening istri saya, I love you. I love you bebek. Masuk. Nah, terus
bojo kula bales kecupan kening saya. Kecupane bojo kula banter. Mula niki bathuk kula rada ireng niki. Niki nggih, niki dampak sedotan bojo kula. Bojoku nek nyerot banter lho, kok ngono. Banter tur kenceng kok. Yang jelas apa Mas, kemanapun kamu pergi pamit sama istri. Ngoten nggih Pak nggih. Gen wong wedok, wong lanang iki wong wedok iki atine ayam dan Mbak ngapunten. Kalau memang Mas Rosi iki wis pamit karo kowe ya relakan, ikhlaskan. Percayakan semuanya kepada suamimu. Ora sakukan WA, ora sakukan ngebel di mana. Ulang iso ora? Ndang mulih. Ora mulih tak kon turu njaba kowe. Wong wedok trondolo ngono kowe. Masuk? Masuk nggih, ngayemi lah nomor 3 ngayani, nyugi. Seorang suami kudu iso membiayai, seorang suami kudu iso mencukupi kebutuhan istrinya, anaknya dan keluarganya. Masuk Mas? Piye carane wong lanang kudu iso nyukupi kebutuhane wong wedok, kebutuhane keluarga? Siji, wong lanang kudu cekel gawe. Nyambut gawe sudah bekerja Mas? Oke, silahkan bekerja semaksimal mungkin, seapik mungkin demi istri dan anak-anakmu. Masuk? Contohnya aku gitu Mas. Aku ngene iki ya termasuk. Heeh. Mula engko mulih aja ditoke wae. Masuk? Dosa kowe. Bekerja itu tanggung jawab seorang suami. Sepakat mboten? Ibu-ibu, halo ibu. Nek garwane jenengan semangat bekerjanya luar biasa, jenengan seneng mboten? Nek jenengan duwe bojo ra nyambut gawe mur klumbrak-klumbruk, senengane mur njolak njaluk ra blonjo, seneng mboten? Ya, rungokno wong lanang-lanang kowe. Wong lanang sing ngcong ngono ora ingah-ingi. Lanang kok ingah-ingi. Ambut gawe moh blonjo ra tau gur njolak njaluk. Gur moncang mancing. Oke? Ayo ngerti aku wonge kupluk ireng pokoke. Heeh, wonge kupluk ireng nganggo bathik pokoke. Moncang mancing ae. Ngoten nggih Mas nggih. Tanggung jawab yang pertama apa? Bekerja. Oke? Siap? Yang kedua nyon ngapunten Mas nganten, wong lanang kudu iso nyukupi. Bahasa saya diperhatikan, nyukupi kebutuhane istri. Satu, kebutuhane wong wedok niku sandangan. Wong wedok itu identik dengan wong wedok identik dengan pakaian. Mula cukupono le disandangi sing apik. Soale wong wedok iki sing jenenge pakaian kuwi maneka warna model. Ana kegiatan apa wae seragaman tak kandhani. PKK, arisan, pengajian, sholawatan, yasinan, piknik, sesuk 17-an, lomba kur, among tamu, minggu esuk neng kecamatan kanan kiri. Dong ora baju cukupi. Kowe ngerti wong wedok model klambi sak tekruk lencung. Oke tenan wong wedok tenan luar biasa. Aku ki nganti gumun kok ya nek. Lemari sakmono gedene kebak klambine kono. Kuwi jek sambat ora ndek klambi. Dina-dina jek COD-nan wae. Betul?
Betul. Kowe engko ngrasakne le. Wong wedok pakaiane model macam-macam. Lengan loro enten mboten? Wong wedok nganggo klambi lengene loro enten mboten? Lengan siji. Ora nganggo lengan. Benik ngarep. Benik mburi. Ora nganggo benik. Ana wong lanang nganggo klambi lengene siji. Ana wong lanang nganggo klambi benike mburi kene. Ora ana ning wong wedok model apa ae ana. Macem-macem iki sementara benike ngarep. Wes pokoke kowe kudu tak omongi sik le, sandangan dicukupi. Oke? Siap? Siap, tukoke klambi dijak ning toko, kon njikuk dhewe, milih dhewe, bayaran dhewe. Lah iya nek iki beda Mas, sing urusan klambi tetep ora iso kowe. Wes wong wedok urusan klambi memang luar biasa. Nek wong lanang kan nggih ngeten-ngeten iki. Modhe ya gur ngene-ngene iki. Niki mawon sing akeh Pak Lurah. Nggih niki mawon sing akeh. Niki sing akeh nggih sing do pengajian-pengajian sing kulino ngundang kula niku. Nek mriki lagi ngundang pisan kok. Ngeten iki nggih ukurane XL Pak Lurah. XL. Lah ya mbok menawa sesuk ngundangne wis paham kan ya. Sarung-sarung nggih wadimor ngeten niku. Pun mboten napa-napa nek kula nrimo kok. Halo. Bisa diterima? Apa lagi Mas? Perhiasan. Karena wanita identik dengan perhiasan. Itu kok kayak gelang ro. Endi? Apa cilik? Nganten anyar kok gelange cilik. Sing gedhe sak pelek-pelek kae lho Le. Ketok gagah wong lanang, mosok gelang kok sakmono. Kalah karo sing tuwa-tuwa. Kowe ngerti tak bojoku sak pelek no Le. Nek mlaku nganti miring-miring. Gedhe. Ora cilik ngono kuwi. Ngono. Oh, kan ya ora masalah perkara wonge cilik ora masalah. Sing penting gelange kok. Kalung endi? Kalunge ya sing sak rantai kae. Piye? Di dalam sing gedhe nduk, sing gedhe. Loh, ngapunten nggih, saya kasih tahu Bapak Ibu. Wahai suami, istrimu minta perhiasan, istrimu minta sesuatu itu bukan karena istrimu matre. Betul? Bukan karena istrimu matre, bukan. Tak ewaki gitu. Rungokno si. Bojomu njaluk gelang, njaluk kalung, njaluk ali-ali, njaluk klambi anyar, njaluk motor, njaluk mobil. Itu bukan karena istrimu matre. Tapi tapi karena istri kepengen menunjukkan bahwa suaminya sukses. Ngono apa ya ora ketok gagah nek wong lanang iso ngono kuwi. Ora ingah-ingih. Lah iya gur moncang-mancing kayak gelang karete nggo apa? Oke? Carane ben awet-awet mbahmu jedet raimu kuwi. Ngono, bukan istrimu matre, tapi mereka kepengen menunjukkan bahwa suaminya hebat, suaminya sukses, begitu. Ngono lho, Yan rungokno to Yan. Dong ora. Nah, ngono sih. Kok kowe tambah pucet iki to Le? Nggih. Oke, bisa diterima. Baju, perhiasan, oke, ingat Mas, wong wedok yo aja nganti duwite telat.
Wong wedok kok nganti duwite telat. Ngeri le, ngeri. Oke. Urusan duit wong wedok ganjingan le. Wis kowe ora nyawang bojonmu balik barang nek ngono kuwi. Tenan Pak wong wedok angen masalah ngene. Wah. Aku nek kalian yo keloro-loro tenan. Kelong 20.000 ngerti oleh. Kelong 20.000 mudeng lho. Tak nggo tuku rokok mudeng. Wis tak omongke iki kombror iki sakmene aku. Kene lak mbero to. Kombero sakmene kelong 20.000. Oh tak omongke kelong 20.000 mudeng ya nek. Nggo apa? Tak nggo tuku rokok aku. Wong aku mau neng kono ora digawe rokok. Ngono ku ya tak omongke nek ning kono ora digawe rokok ya tak omongke. Ngono ki jawabe ra rokok-rokokan marai boros. Galo knalpot nganggur lho. Apa wong lanang kon mudeng knalpot. Apa resa cangkeme sempal. Mula rungokno wae istri. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Rungokno wong wedok-wedok. Nek gur wong lanang senengane rokok ben kentokno wae sak kobonge cangkeme yo ben. Wis ken rapopo nduk rapopo. Aja gur senengane wong lanang udute mbok ngene-ngene. Ngene-ngene. Akhire bojomu udute mandeg. Wis ra udut mari ning senengane ganti senengane wedokan kapok kowe. Lho nek kon pilih-pilih ndi bojomu seneng rokok apa wedokan? Oh wedokan ya wis monggo Pak De monggo. Wis pokoke tak kandhani lho wong wedok ku anggere urusan ngene wis kanjingan tenan wis. Weh tenan wis. Aja wani-wani kowe njelikke. Kula niku jenenge wong kula niku nggih karep kula ngeten lho Pak. Lah kula niku nggih karepe gen kaya wong lanang liyane ora ketang sithik ning kantongan ya 100 200 nu enek kula nyinggah sida digogoyok. Kok nggih. Nanti kula tekuk cilik-cilik tak kei nggon sempang nggih konang. Iki kok grenjel-grenjel apa? Tak kei nggon kupluk ini lho Mas, kupluk ini tak lebokke ngono ya konangan. Tak kei lemari konangan. Kula nek sore ngaji kalih santri-santri teng pondok tak delikke nang nggon kitab ngoten nggih. Konangan. Nanti kula diceluk kalih bojo kula. Aa. Iya bebek. Atiku wis ora penak kae karo nyekel kitab genah konangan ya. Ini di dalam kitab Aa kok ada uang. Uangnya siapa? Uang apa? Bebek itu uang sial bebek. Kenapa sial Aa? Sebab tak delikkan dimanapun kok ketahui bebek. Ini ya Mas ya, perempuan jangan sampai telat duitnya. Masuk? Masuk ya? Urusan sithik akeh niku urusane ati. Saya tidak mengatakan nominalnya, betul? Betul nggih Bu nggih? Sithik akeh niku urusane ati. Karena nanti apa Mbak Dian? Wanita istri yang solehah itu apa? Jika mampu memanage keuangan suaminya dengan baik. Masuk? Nanti kalau waktunya nyampe kita bahas.
Lah iya karek nyampe wani apa ora. Kok nyompak nyampe tibake danane mepet. Aman nggih. Oke, nek aman tak tutuke. Oke. Uang ya Mas ya. Berikutnya apa Mas yang harus disiapkan tanggung jawabnya seorang suami itu apa? Rumah. Pirsa manuk Ibu. Manuk pirsa. Manuk sak-sake manuk sing penting iso mabur lho. Pirsa nggih, sing penting manuk iso mabur. Karena ada manuk yang tidak bisa mabur. Lho, lah ya ta, pikirane ngeres. Lah manuk-manukan. Mbah jenengan pun sepuh kok jek mudeng manuk-manukan. Burung itu sing jenenge manuk niku nek arep kawin mesti gawe susuh sik. Apa nek manuk ngendhok sik lagi gawe susuh? Manuk apa? Enten mboten Bu? Ndak ada, normale manuk niku gawe susuh sik lagi kawin duwe anak. Ya wis ngendhok sik. Aku ya tak salah to ki mau. Puas. Ning ternyata akeh menungso kuwi nyuwun ngapunten wolak-walike jaman. Sing penting kawin di anak. Sik perkara omah nomor loro. Iki gesek. Ngono lho. Ngapunten Mas Rosi kuwi wis di omah rong jujur. Durung. Lah kowe arep turu ngendi? Kene ning panggung kene. Syutingane aja lunga Mas. Lah iya Masya Allah. Oke ndak apa-apa Mas nganten Mas Rosi. Oke belum punya rumah ndak apa-apa nggih Bu nggih. Sing penting pesanku ojo suwe-suwe Mas. Jangan terlalu lama. Sementara ini jenengan ikut orang tua dulu monggo. Ikut mertua boleh. Tapi ingat Mas, apike wong tuamu, ngapunten lho Bu, niki nggih nyemangati putrane jenengan. Apike wong tuamu nek kowe wis omah-omah. Saya bilang nek kowe wis omah, apike maratuamu nek kowe wis omah pol mur 3 sasi. Nek ora percaya pikiran. Nek jek anyare le ndang mangam, ndang maem, ndang wis ditawani terus. Engko anggere wis pundhul 3 sasi, adine rong mangan, beda kalimate. Masuk. Lho nyuwun ngapunten, Pak. Kula wani crita iki soalé ngalami, Mas. Aku ki ngalami. Oh dosa kowe. Ora ngrasake melu maratuwa yo. Maratuwa ki angger kesuwen kuwi ya ora penak kabeh ki angger kesuwen ora penak Mas. Penak kaya ngopo nek kesuwen dadi ra penak. Ana ora percaya buktekno melu maratuwamu le. Oh. Urip kaya arep mudar-mudar kae le. Loh, nyun ngapunten le Pak, kula wis tau jenenge nganten anyar. Ngepluk niku kan hal yang biasa. Wong jenenge nganten garapan bengi kan pirang-pirang. Lah nggih nyawah macem-macem. Nggih napa mboten? Wong tuwa munine banter, maratuwa munine banter nduk genduk. Ya andian kirene ana ing pawon. Iki ana pitik kok cekukrak-cekukruk. Apa gering? Sing krasa sapa? Lah iya. Kuwi mergo sepele le mergo pitik gering. Sing krasa sapa? Mantu. Yakin le melu maratuwa kuat-kuatan. Nek sing kuat maratuwamu yakin kowe minggat le. Loh, monggo Bapak Ibu, ini survei membuktikan. Saya mengatakan bukan tidak boleh Mas Rosi, bukan tidak boleh Mbak Dian
nek kowe wis omah-omah melu mbokmu dhewe, melu pakmu dhewe, monggo kowe yo ngono Mas Rosi, monggo melu Maratya, monggo, tapi ingat jangan terlalu lama. Itu pesan saya. Nek kepengin rumah tanggamu bahagia, nek pengen geger wae Mas, tontonin nggon TikTok ae Mas. Nggon TikTok ae lho, pirang-pirang aku ya sok nonton kok. Lagi ngeloni anake, maratuwane kokean cangkem. Jan asline ora karo anak mantu, tapi gandeng banter. Penak mboten jenengan? Iso turu apa ora? Ora iso turu. Iki do paham ora iki? Aku tiwas ngeden-ngeden iki gur dingin ngene-ngene. Dong ora? Nah, apa awake iki ora seneng nek nganti Mas Rosi karo Mbak Dian ki terus duwe omah dhewe napa gak seneng? Seneng, wong tua ya seneng melu bahagia, melu bangga, gagah, anak wis iso duwe omah dhewe, ngontrak ra masalah, kos ra masalah, ning bebas kowe nduk. Kowe arep nggarap PR sak wayah-wayah ora ana wong ngerti. Nah nek kowe melu maratuamu melu mbokmu ngeri. Kaya basithike krengket. Mangsamu aku ora ngalami, pengalaman lho. Masuk? Wis tau lho, nduk kowe tak critani wis tau wah iki gandeng. Sesuk genra karipan. Ayo. Ndang nggih tak selakke yo. Karo PR kita agak awal. Agak awal. Wes rampung para pundang atus ndang rampung ku subuh gen iso subuhan. Marep mandi kolayasat. Hah? Delalah sanyone mati kula ngerek timbo. Krongkuat, wah sak omah tangi kabeh. Ora sandadak mbok takoni. Ora sandadak mbok takoni pikirane wong sak omah ki nganti kelik sadurunge subuh. Adus kok berarti bayangane mesti bar apa coba. Paham maksud saya? Masuk ya Mas ya. Nah, inilah hal-hal yang kecil akan diketahui oleh lah. Maka saya bilang, ayo rumah harus disediakan. Elek-elek omahe nanti bahagia Mas. Los. Dol, arep tangi sewaya-wayah ora ana wong ngerti kecuali bojomu. Arep mangan ajang mokak mbok dekke siji. Ora ana wong ngerti, Mas. Los. Masuk? Bisa diterima? Oke, jalankan Mas. Kemudian apa? Lingkungan yang baik. Seperti ini, lingkungannya baik, masyarakatnya rukun agawe santoso, cerah agawe ubrah. Dalam rumah tangga kau punya tanggung jawab Mas untuk mengepek-epek namanya Bapak. Bukan gen keluargane apik lho maksudnya. Gen keluargane apik iki yo dek sae iki. Kuwi delehno anakmu bojomu nggon lingkungan sing sae. Kados niki luar biasa hebat. Masuk Mas. Ojo tupeh terus kemudian hanya gara-gara rumahmu mewah tapi lingkungannya nggak baik juga nggak mendukung juga. Yeah. Berikutnya apa? Kendaraan Mas. Ya dalam rumah tangga harus ada kendaraan. Ya karena apa zamannya sudah modern nggih Pak nggih. Apalagi anak-anak sekarang itu kan akeh bocah do lempoh Pak sakniki. Lempoh. Mlaku domoh. Sekolah cerake numpak pit wis do mulai gah kon ngeterke motor. Malah sakniki wonten apa Bu? Sepeda listrik. Bocah-bocah SD niku lho Pak sakniki wis dlusur tanpa swara to niku ngoten mak dlunyur kan ngoten niku. Nggih, monggo Bapak Ibu ya, terutama Mas nganten Mbak nganten sediakan kendaraan. Ora kudu mobil Mas. Yang punya apa disyukuri dulu. Berikutnya apa Mas ini yang penting nek mau iso ditahan, iso ditunda sik nek niki aja mbok tunda, keturunan. Mas Rosi iso ngene ra? Jondang coba. Oh iso.
Kisah iki ketoke apik iki. Lah apik. Jejeg ngapik iki. Apik. Aja puter tenan lho. Ya sampai keturunan ya Mas ya, tidak usah ditunda gitu ya Mbak Dian ya. Iku kersane Gusti Allah. Ada orang berumah tangga nyon ngapunten karena merasa dalam tanda kutip bla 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 akhirnya ditunda dulu punya anak. Jangan, ndak usah ya, ndak usah, wis pokoknya tadi alhamdulillah. Oke, wis iso rong uteneng iso masa sih. Masa lho bisa. Rumangsaku ngono kuwi iso dhewe. Ya wis alhamdulillah le ya. Yang pertama besok engko nek arep nggarap PR pertama kowe wudu. Kok wudu piye? Wudu kok wudu iki lho. Oh dosa kowe. Wudu lho Mas, wudu arep salat ki lho Mas, wudu. Habis itu nanti Mas Rosi sama Mbak Dian salat hajat namanya. Salat hajat 2 rakaat aja. Nanti Mas Rosi jadi imam, kemudian Mbak Dian jadi makmum. 2 rakaat enggak usah banyak-banyak. Rakaat pertama habis Fatihah membaca Al-Kafirun 10 kali. Dan rakaat kedua habis Fatihah itu membaca Qul huwallahu ahad 11 kali. Setelah selesai baca Quran tidak usah banyak-banyak 3 juz saja. Oh, mari 3 juz terus maca sholawat ping 3.000 ya. Ya wis sak karepmu ya nano. Wong kene iki ngandani mantene malah sing nafsu tamune. Perkara selak subuh barang kan wis diatur kono kok ngono selak subuh. Mana ya Le ya. Wis pokoke nganggo donga minimal bismillah maca selawat. Allahumma sholli wa sallim ala plek nyandak rai ya diusek-usek. Sayyidina wa maulana Muhammadin plek nyandak dodo arwi tutukno dhewe ngayani nomor 4 hangan reni ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Seorang suami, seorang laki-laki menjadi pemimpin bagi istri dan anak-anaknya. Ingat wahai istri, tanggung jawab seorang suami itu berat. Menjadi imam, dosa yang dilakukan oleh seorang istri Mbak Dian, rungokno, dosa yang kau lakukan itu ditanggung oleh suamimu. Nek nganti ana seorang istri ana wong wedok kok tumindak cuwo, tumindak dosa yang ditanggung itu dosa maksudnya kuwi dimaksudnya iki nek wong wedok berdosa berbuat dosa kuwi sing nanggung yang suami. Ngono lho, Nduk. Dosa yang dilakukan oleh seorang anak itu ditanggung oleh seorang ayah. Mula tanggung jawab seorang suami itu berat. Ingat wahai istri, surganya seorang istri itu di bawah keridhaan seorang suami. Masuk. Mula karo wong lanang aja ngeyel lae. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Rungokno wong wedok-wedok kuwi. Oke? Wae istri. Aku bolone wong lanang iki gak rodok rene aku. Apa? Nggih. Lali. Bahagianya kami seorang suami, rungokno Mbak Dian. Bahagianya kami, saya mewakili bapak-bapak. Bahagianya kami seorang suami bukan hanya karena istrinya cantik. Bukan hanya karena istrinya seksi montok.
Bukan hanya kalimatnya, bukan hanya karena istrinya cantik, bukan hanya karena istrinya montok, seksi, pinter masak, bukan hanya itu wahai istriku. Tetapi bahagianya kami seorang suami jika kamu sebagai seorang istri mampu dan bisa menghargai kami sebagai seorang suami. Serungokno nduk, mula ajenono wong lanang, jadikan bener-bener suami seorang imam. Nek wong imam ki ning ngarep ning mburi. Lah ya dadekno bojomu ning ngarep. Dan jangan kau pernah bercerita kepada siapapun, kepada orang tuamu sendiri. Jangan pernah kau bercurhat tentang suamimu kepada orang lain. Ingat itu. Senengane nonggo, senengane wadul karo mbok aku etorosi kae gelo aku gelo. Lah ngopo to nduk udele bodong tibake. Bodong aku dadi luput terus. Klaru sing dhuwur. Pripun kula tak mimise nggih. Nggih susu. Kene pinter nok iki nek wis kei putih karo coklat wis paham iki berarti kulino nonton YouTube-ku iki. Enten lho kula kur kei siji tok. Cilik sisan. Nanti kula bar ngisi pengajian iki miring-miring ngene iki. Lah wong susu kok siji aku ngono. Gek susu apa aku. Lah iya, anak yo ngekeki siji tapi gedhe, Pak. Seliteran niku lho, gedhe niku. Pak entekke langsung tekan omah kula gumok. Mak glogok ngoten niku kula ajeng turu mak glogok ngoten. Konange bojo kula tekon kok gumoh susu. Maaf Bebeb, ini tadi dari pengajian terus dia kok amis, oh konangan. Konangan amis kok. Bismillahirrahmanirrahim. Ngapunten nggih Bu nggih. Ngapunten nggih Pak nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Disoteng Mas. Diyum. Bismillahirrahmanirrahim. Susune rodok sangit. Susu apa ki kok sangit iki? Nggih, rodok sangit mboten apa-apa nggih. Sing penting aja kadaluwarsa. Wah. Oke, gitu ya Mas ya. Tanggung jawabnya suami sudah paham ya Mas ya. Kalau bisa saya katakan cukupi semuanya demi istrimu supaya bahagia. Amin. Allahumma amin. Karena itu nanti akan berkesinambungan Mas. Dan gue bahagia, bojomu bahagia, rezekimu lancar. Amin. Allahumma. Penutup. Mengke terus. Kan subuh. Lah awet mau sing di omah ora bereaksi blas kok. Ora respon blas kok. Ampun nggih sampun. Mbak Dian pengen jadi istri yang solehah. 3 dipegang ya. 3. Enggak usah banyak-banyak. Ibu, berapa Bu? 1. Dipandang suaminya senantiasa menyenangkan. Dalam kondisi apapun kamu harus menyenangkan di hadapan suamimu. Sesumpek apapun hatimu, seanyel apapun hatimu, seorang istri di depan suami harus senantiasa tersenyum. Halo? Kalau bahasa modernnya apa Mbak?
Bahasa modernnya seorang istri itu harus seksi di depan suami. Mula nek carane Islam itu seorang istri harus senang bertabarut. Bertabarut itu apa? Dandan. Lah dandane wong wedok iki kanggo bojoke dhewe aja kanggo wong liya. Nek nang omahe klumbrak-klumbruk kok telek. Ya iya, wis daster kuwi mur dienggo wae, ra wis nganti kene mbledhah kene suwek wis. Nganti jeleh wong lanang nganti cegah. Lah iya mambune remason to, Dik. Lah iya. Bojomu sing endi? Lah iya, ngono ya Mbak, sing cantik seperti ini cantik terus ngono, dandan terus mula Mas nganten dadi wong lanang ya sembodo kepengin bojomu ayu ya disembadani tukokne pupur, perawatan. Ngono. Lah wong bojone pengen ayu gur kon nang sawah ae. Ya piye to Mas? Ayo. Ya to? Lah Ella monggo, Be Happy monggo. Ngono. Dong ora, pupur iki disediakan. Kowe ngerti bojoku ngerti no, mejane gedhe ngono iki pupur tok isine. Merek apapun punya. Syariat kok didol. Sari Ayu, Marta Tilaar, Mustika Ratu, Cepuk, Wardah punya, Okana siap. Semua punya no, wong bojone mubalek kok. Remas ora. Masan lho. Padake wong bero wae. Dosa kowe. Mosok bojomu balik remasonan to, Dede? Ayo, wis. Masya Allah Mas perawatan yang cantik, syukur ya Allah nyenengke. Wong wedok nyon ngapunten Mbak Dian, ngapunten syukur wayahe wong lanang mulih nyambut gawe ketika suamimu lelah, capek, penuh dengan pikiran pekerjaannya, mulih disambut bojoke wis adus, wis dandan, wis ayu, ambune wangi, sekesel apapun, secapek apapun, wong lanang nyawang wong wedok wis dandan kesele dadi ilang. Wilujeng kondur Mas Rosi. Sayah Mas Rosi ngersake dahriyen napa kula riyen. Ngono. Kuwi wong wedok sing saleh kae ngono kuwi, Nduk. Aja melu-melu mbokmu. Ya. Dandan sing ayu, sing seksi. Ngersake susu napa kopi, susu piyambak napa kopi piyambak napa susu kali kopi. Lho. Dong ora. Wong lanang kesele kaya ngapa mari. Ora wong lanang mulih nyawang wedok rai penyonyoh. Kene pilingane nganggo koyo, kene bathuk pilisan. Gegere remasonan dodone minyak kampak, weteng minyak kayu putih. Wis rata ambune teng garek ngisor dibuka biak pesing. Wah. Wong wedok trondolo tenan kowe. Gen ngrasa sisane gen wonge teko wonge gen. Wonge rada lemu nang isor wit pas pokoke. Masuk. Suami datang, istri sudah cantik dan ingat ibu, wahai perempuan, wahai istri, jangan dibiasakan mendahului tidurnya suami. Titik. Oke? Oke, yes. Oke, kowe cocok. Ngopo kowe? Lah wong lanang ro ngopo-opo kono gargor. Iki wong wedok apa kuwi? Oke, cocok. Ora malah pakmu, aku arep turu, jangane ngeten. Wah, wong wedok trondolo kuwi. Wong lanang kok kon ngenget jangan iki lho. Pripun? Ya wis angel wong kene iki angel.
Wedokan ngene iki angel-angel. Ya wis pontokno wae Pak, wis gentokno wae. Wong lanang mulih iki dengan wajah seneng ora wong lanang mulih plerak-pleruk kaya telek ditekoni kowe ngapa to Dik? Ra apa-apa. Apa kowe nesu? Nesu ngapa? Apa ya wong lanang ra pegel, Pak? Mulih karo bojone dhewe malah kaya ngono. Bareng ning warung ning etan ngono mbok rondo inarak Mas. Kersake ngunjuk napa Mas? Kopi napa susu? Ya aja salahke wong lanang, oke? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Apa kowe? Hidup. Ngono mula cantik ya Dik ya, senyum. Ngono. Oke, tak ewaki le. Oke. Nomor loro. Wong wedoke senengane ngono kuwi ya. Kene wis meneh durung. Masa ngono tak. Wong lanang kok keplah. Yang dua, wa in amartaha atau atka. Seorang istri yang baik taat kepada suaminya. Nggih. Fir'aun punya istri namanya Siti Asia. Suaminya kafir, suaminya tidak beriman kepada Allah, tapi dia tetap taat. Maka salah satu wanita yang sudah dihisab oleh Allah menjadi penduduk surga adalah istrinya Fir'aun. Karena apa? Ketaatannya kepada suami. Mula nduk aku pesen karo Mbak Dian, manuto karo wong wedok. Titik ora ana komane. Wis rungokno wong wedok itu. Ngapa? Piye kebalik. Oh. Piye mau aku? Piye mau? Wae kok manuto karo wong wedok salah ora? Oh, salah kuwi. Dicabut, tak cabut. Rasido. Ora salah. Moh. Itu tadi omongan itu tak cabut. Rasido, moh. Anu. Ora nek dicabut ra penak. Ya wis, wong wedok senengane ngono kuwi kok. Karepe dicabut emoh. Maksudku ngene lho Mbak Dian, kowe manut karo garwane, karo Mas ya Mas ya. Itu wis pokoke siji, manut karo wong lanang. Wis titik apapun yang terjadi, selama suami memerintahkan yang baik jalankan. Kalau memang suami itu berkehendak yang tidak baik, tolak dengan kalimat yang santun. Masuk. Wis pokoke wong wedok iki manut karo wong lanang selesai. Rasa tak tutuke ndak padu meneh. Ngono nggih. Ngono ya Mbak ya, manut karo Mas Rosi. Nggih. Walaupun mohon maaf Ibu, ini yang jadi yang biasanya jadi masalah itu jadi ngene lho. Aku mau kaya dadak salah to ya. Tadi tak gagas terus iki asem ya. Ngono ya Mbak ya. Ya pokoke wong wedok manut karo wong lanang wis selesai. Taat kepada syukur basa ya Nduk ya, basa. Iso ora basa karo Mas Rosi? Nek modelmu ora iso, ketoke abot. Ketok galak iki. Bisa nggih? Jadi karo garwane nek iso basa ya Nduk ya. Aja melu-melu mbokmu ya. Oke. Ayo basa karo Mas Rosi. Bapak-bapak, halo Bapak. Bapak jenengan dadi seorang suami nek dibasani garwane seneng mboten? Rungokno wong wedok-wedok kuwi karo wong lanang iki basa. Ngono lho, ning yo ngene Pak, nek kowe pengen dibasani wong wedok ya tanggung jawab blonjo. Gur moncang-mancing kon basane ya sapa sing gelem.
Oke? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ngapa kowe? Ngono. Ngono berimbang, ngoten nggih. Ngono. Wong omah-omah yen kepengin sakinah mawaddah warahmah yen kagunge kesah putrine teng omah gula wendah putra waya sinambi ndonga ning Gusti kagunge bisa betah kondur betah rezeki alhamdulillah. Maka Mbak Dian tatkala suamimu keluar rumah ini yang ketiga, tatkala suamimu keluar rumah untuk mencari nafkah, mencari rezeki Gusti Allah Subhanahu wa taala, jagalah kehormatanmu, jagalah kehormatan suamimu dan jagalah kehormatan rumah tanggamu. Jangan sampai seorang istri ketika suami keluar rumah untuk mencari nafkah, mencari kesempatan dalam kesempitan, pumpung sing lanang metu. Terus Dian cincing per sopir ojo nengah per mampir rosirane ngomah wong wedok trondolo naudzubillah min dzalik. Ngono ya. Terus enten sing tangan sama saya, Pak Ustadz saya ini seorang wanita karier, suami saya bekerja, saya juga bekerja. Oke bagus Mbak Dian, nek kowe nyambut gawe, bojomu yo nyambut gawe selagi suamimu mengizinkan. Masuk? Nak sing lanang mengizinkan silahkan, tapi selagi suamimu tidak ridho, jangan kau lanjutkan. Masuk? Karena apa? Nek suamimu ora ridho, undur-undurane mboten sae. Apa meneh blonjone akeh sing wedok. Wis wingko tutu-tutuan. Lah ki sing tuku aku dhewe. Oh dosa kowe. Nggih. Ngono ya nduk ya, engko ndak nek nyon ngapunten, engko nek tidak ridho suami, engko iso tutu-tutuan. Nggih. Pokokan polah mbahmu kuwi. Oh dosa kowe. Mas tulung kuwi syutingan Mas. Mas wis ngelokke aku kan polah lah kowe ya Allah kowe. Nah, syutingan terus Mas, dijo Mas. Halo, ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Sepakat mboten? Saya mengatakan boleh seorang istri bekerja. Intinya membantu suami. Selagi suaminya ridho dan mengizinkan boleh. Masuk nggih? Tetapi kalau suaminya tidak mengizinkan, jangan dilanjutkan. Karena apa? Kula matur, engko undur-undurane ndak kurang apik. Neng buri soh tutu-tutuan apa meneh blonjone oke sing wedok iki gelang sing tuku aku dhewe motor sing wah wis kowe ndak punya harga diri kamu dong ora syukur wong wedok iku ning omah gaweane shopping oke ngono oke wong wedok iki ngono dimanja yen iso. Nggih, monggo lah itu yang ngatur nanti Mas Rosi sama Mbak Dian monggo sesuai dengan kesepakatan. Masuk nggih. Yang jelas gini Mbak, kalau suamimu bekerja doakan. Yang terbaik buat suami. Jangan pernah kau suudzon kepada suami. Ngaten nggih? Nggih. Jadi suamimu ketika bekerja doakan. Nek menyang mangkat esuk ya disolatke duha. Masih metu mbake salat duha. Doakan ya Allah, suamiku hari ini keluar rumah untuk mencari rezekimu ya Allah. Kalau memang hari ini rezeki suamiku di atas langit, maka engkau turunkan.
Jika di bawah tanah maka engkau keluarkan. Jika jauh maka engkau, jika sulit maka engkau mudahkan. Jika kotor maka engkau bersihkan. Jika memang suamiku hari ini rezekinya haram ya Allah, maka engkau halalkan. Jika memang rezeki suamiku hari ini banyak ya Allah, berkahilah, rahmatilah, ridhoilah, supaya bisa membawa kebahagiaan keluarga kami dunia sampai akhirat. Itu istri yang solehah. Doakan yang terbaik buat suami. Masuk ya Mbak ya. Jangan pernah suudzon sama suamimu. Wes. Masuk. Masuk ya. Penutup, nawiru buyutakum bisolah wa qiraatil Quran. Pada ngono omahmu kelawan salat lan maca Quran. Ngoten nggih Mas Rosi, salatnya sudah genep? Belum. Jadi gini Mas, iki penting. Nek kepengin rumah tanggamu bahagia, kamu punya tanggung jawab. Surga neraka keluargamu itu di bawah tanggung jawabmu. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Jagalah dirimu, istrimu, anakmu, keluargamu dari panasnya api neraka. Masuk. Sholatnya dijaga. Mulai hari ini nanti subuh ojo nganti telat. Nek kowe engko nggarap PR jam 3 adus. Ya wis, rasa adus. Dilapi tok wae. Mana ya Mas ya, sholatnya dijaga, siap ya. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Coba wis serepot apapun, repote kaya ngopo, wis khusuk ra khusuk sholat toh. Ada orang protes ke saya, Bu. Pak, kula niku nek sholat pikiran kula teng pundi-pundi, pikiran saya kemana-mana. Apakah saya tetap harus sholat? Tetap sholat, daripada kowe kemana-mana tapi gak sholat. Masuk? Oke, yang kedua baca Quran Mas. Wis iso maca Quran rum? Burung? Cekede Iqra jilid pira? Ya, pokoknya Mbak Dian sudah bisa baca Quran. Baca Mbak Raketang one day one ayat, 1 hari 1 ayat, silahkan. Omah-omah ki nek kula nunggu maca Quran insyaallah jauh dari rekodaya setan. Setan apapun mlebu ning omah rawani, selagi setan itu masih berwujud gaib. Betul nggih? Setane anggar jek gaib kuwi mlebu omah rawani anggar krungu ngaji. Ning anggur setane sujude ngene iki ngeri, Mas. Lah iya diadani malah, ya ini kok sadan to cah ngono kuwi. Pun ngatan mawon, semoga sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya wal akhirah ala hadhihi niyyawan dan salihah wa ila hadratin nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam al fatihah.